Jak tanom nang iki jak iki lho sendakane mok sogok-sogok keri-keri iki apa to? Bojoku yang disogok malah merem ya. Ya. Kayak aku kupinge disogok-sogok malah merem kok lho. Kok keri. Mbak Lucy? Lucy, langsung jumeneng. Di gembos enak ora Mas, gembos? oh enten. Ya. Bos. Ya, aku lewat iki yang mudhar niku. Gembos bi. Iki lho. Kipi dadi satpam Ya, ngadeg Joko Sajen batu turu. ngusake. Pinake sik modal-modal nang dunya. Pinake sik Sik iki ditakoni sik nyawane wis gak ora. Karena Pak De. Karena Tak kira iki nolak udat jebule micet to. nyicil iki Pak De. Mas Keleng, Nun, iki enek pundukan sangka kanca-kancane memang sekar gadung kang gawonen sido mulya. Repotmu ning kene. Rasake tembang lawas jadwalas disuwun Mas Gembos sing duet karo Mbak Lucy Brahman. Nggih. Oke. Guru pedhot sing pundi dipilih salah siji wae. Guru pedhot lho Pak De. Iya. wong iki kanggo pegawai PT Jaya Mulya. Oke, spesial buat Bisa karyawan dagang Jaya Mulya. Bapak Sunardi. Ude bisa dagang Jaya Mulya. Nah, Spesial iya. kepada karyawan karyawati Ude Jaya Mulya. Oke. Wis dipilih iki jambualan apa guru pedhot? wis sembarang. Mangan jambu alas nganti gulune pedhot. Ayo. Oke, langsung guru pedhot. Nah, Lali ya. yuk, kayak apa? Langsung dados, yuk. Dedesane. Ayo Mas. Ayo Mas Gembos. Baluki Brahma. Ayo De. Ayo Mas Gembos. Baluki. Munggale, ya, kayak apa? Sabete garapan tulanane. Gampang kali ono ing diri. Bareng ketemu awak boten asing. Kalau bahkan koyo kelangan pikir.